Oh iya. Karo Pak Ali kuisi-kuisi yang kena wis latihan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li walidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina wa linuna salam tabaraka angkuri sahabat Rasulullah atamna alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma khadayyu kafi mutahya rabbana lakal kamkin sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi hamin jamil fatih wa taqbilanna biha min sahajat wa tilna fi sayyat wa tafurjat wa tubalighuna sarutin jatal mamat. Allahumma rabbana antulam nisuna minam taghfir lana tarhamna lana minal qasirin. Rabbana tuqna rabbana wala tahmil nisran hamlinda rabbana wala tuqbalan nabi wa anna wa ghfir lana anta malana fangsul qabir ya kamaru kimin. Allahumma ya tayyannu wa ya rahman ya rahim ya man ya Allah ya Allah ya Allah rabbal alamin. Allahumma inni as'aluka ngafiyati dini dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka fi dinina afiyatan fil jasatan fil ilmina wa barkan bina wa tobatan qablamat wa maghfiratan batan Allahumma minan nari wal ghafat hijab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun taqina imaman. Rabbana ighfir lana wa li walidina wa li jamil muslimin wal mu'minina min al-ahya'i minan wajh. Rabbana la tuzigh ba'da hab lana min antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kitabur. Rabbi ja'alni muslimin taqabbal doa wa adkhilna al-jannata ya ayyuhal ya rabbal alamin. Subhana rabbika alamin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li walidayya amin. Kanthi cepat ngatur kawula, mbok pilih wonten kekirane kula matur kawula nyuwun agung pangapunten dumateng para rawuh sedaya. Kanthi panukting atur kawula akhiru kalam wa bidawiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silo sati swati namo budaya matur nuwun. Injih matur nuwun. Aturaken dhateng Bapak Sarwoto ingkang sampun kepareng andherekaken adicara luaran ing dalu punika. Mugi kanthi adicara luaran menika menapa ingkang sampun dipun ngendikaken Bapak Sriyoto rikala samanten tansah kanthi lantaran udaring janur menika saged minangkani menapa ingkang panyuwunipun Bapak Sriyoto sakutra. Kalajengaken adicara ingkang candhaipun injih menika penyerahan tokoh wayang saking Bapak Sriyoto dipun aturaken Masda Yusuf Ansor. Wedal kalau aturaken sumangga.
katur dumateng Bapak Pelataran matur nuwun. Mekaten para pamriksa budaya adicara ingkang sampun kaadanan ing wajib punika dipun adani penyerahan toko wayang kawiwitan adicara pagelakan ringgit pacucal ing dalu punika badhe kawiwitan kanthi mendhet irah-irahan ampak-ampak sungging wono sugeng amriksani ngantos paripurna kula kinarya andharaken lampahing adicara menika kirang suposita kirang trapsilo kula nyuwunaken samudra pangaksama kanthi pamungkas sing atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng dalu sugeng amriksani nuwun matur nuwun. Aku minta ya ras pati
Bismillahirrahmanirrahim. Awet nang astuku
Wong wilayah ngawi kena mastu Purama Sidhem. Awi kena mastu Purama Sidhem silat mering wang jagat karana sirang tunduk kawisisaning bisana. Sono senawung langling kula pesta maksud stantun lambai Buddha. Sinantara tutara katela tetula tolat mring Radeng Parabdya Winisuda trahing kang dinama Dama. Pinardi tameng lalata mangkewa tekap usananing Gupita. Tau renggeng pralambang patumpa-tumpa. Parma panggung panggem panggung sang murwaning kata sing kebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha pinarik runtuting basa dongeng kinong ngemusu rasa. Yen narasaya karaos mulajari rohang rasa wandi uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lirjan panggil kaca. Jarwe wis nakup caing carita ala becik wis kagelar jroning pageliran yaiku sejatine sayekti amriksani pagelaran Dinggit Purwa. Surya, Candra, Daru, Nyewang Kartika wis kinurba kodrateng kawasa. Sahari ratri anggedri bawana perwatleging duksina gilir kepandhi. Temadati petanganing dina sasi warusi windu kang sarta abad. Tetungkulan tangkar tumangkar toya siniram embun. Toya Jawa pating krembya dada padhang ing kutu-kutu alang tuku burung-burung yang buruntu dada beranan tanpa picalan. Padang terawangan senari sangguang renanggang sumur bawani jagat mungging jagat wetan tuk munggup-munggup mungging kalkan wukerabang merngangga lamun kang sayan dilat-dilato bumi. Saya tangu sumurup Sanjewang Arka kata sebelah kanan kering abang esmu jenar kapur bawan sinaring Sanjewang Basanta. Tanem tukaton ijo royo-royo amanggu gunung inggih biru moyo-moyo. Pucing gunung kini malan gendalu kasih ring Marabancana. Lenggat lenggut ngandu kaya gunung Makutha Mega. Tan wetawis dangu soleh kawula tasih dene warsa ngupaya buka garap Tegal Sawayi. Anglu ursilur tatan ana pedhoti sinambi sendunat sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samaruwangi. Sanggewang Arka saya tanggu saya inggil wis katon mala sinari jagat dunung ing kiblat papat lor kidul wetan miwah kulon. Sinaring jagat kang samrabaya Dara-Badaja Rebul Kekuwung parandiri datan wonten ingkang amadhaning Kekuwung Praja negari Ngastina. Ya praja negara ing Ngastina, ya negari ing Hastinapura, Liman Benawi, Kuru Janggala. Dasarnya negara tanantuk 2000 jangkep ditega. Krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan toya binawi tramya beng samudra binang langkung kang tanpa wagun. Pegating panunggal kapantuk urjeng Cakrawala wane-wane cakreng bevisi. Sawane kineping jurang sorong kinepung gosirung kinarya sesuing peksi lawet miwang sarang burung. Wonten ugi pasisir antarsasar jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Sadya tinanduran kang murakapi Pandya Bathari Sri Anglar Pasabinat Jayareg Misari kang pinangka Pratiwi. Pategalan Gopalawija ingkang ngerbuyu gegudhongane ambek kowe nganti kaya manglung malangun wetane. Pala kewendhem pala kesimpar pala gumantung sadotan kujiwa cinawi tukulan kemawe kesarasaning diri. Ing-ing raja kaya tewen sansaya ngrembug lampun sangak glaring mangunan lampun wanci sarap surya. Samya bali mring kandhange suwang-suwang. Datanana caraning kandhang agung nancing palang. Labet tebih saking Tindha Durjana cuti samya sayek seka kapti. Akal uring nusa bangsa duwe negari Ngastinapura.
wana uga ngimbangi gunung anggung somles tarurun tumurun tah tumrah sate dadi guru-guru kaneng lingkungan langkung-langkung lamun dadi nali disampun samya samet aning sesanggeman sepentep saking titasan soisi lan saya Ndadawida anane momat sinamatan daya dinayan sawiji mapan jatim jejiban kami pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya Kenging binasake negari Ngastina lagu semolagya manjing marang jaman kucana. Panjang munjung pasir pawukira jinawi. Gemah Haripah Kartatata Turta Raharja. Dasanegara kang gedhe bari padhang jagati dur kuku setor tata kuncarane. Tarta kasusuring Pancapraja Lasnenta wau. Ananging wenangira den ucap dasa namaning Sang Nata. Dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana. Ya Maha Prabu Suyudana, ya Kurupati Jaka Pitana Jaya Pitana, ya Gendari Suta, ya Sang Dastarata Siwi, ya Sang Dastarastratmaja. Ananging Nalindra Berbanda, Berbandu. Berbanda tegese numpuk brana picis bebasan sak pratelaning jagat. Kasuganing Sang Prabu Jaka Pitana. Berbandu tegese sugih sedulur nanging ana cacating sawetara denya kirangudi mring reh tata krambi apa to tandane kadang satus kang samya nyatakno ing gunggunging karo sanira miwah sakarsanira piyambak pramila kalebet denya duweni watak semungah sesongaran Adigong yang adiguna ngandelaken dumeh kadang nata gong Winetara. Yen to ginunggunga wiyare jajan mewah luhuring keprabon syarat ridatan tebete. Siningget pinunggal kang kawicarita nujari sajuga lenggah sang nata tedhasi wa kaning sitinggil Binaturata lenggahing dampar kencana. Engkang pinalipit kencana pinatik mawa retna. Linemekan babon pirang werdani sinebaran sari-sari Kinanda Wida jebat kesturi kongas gandane mangambar dumugi aning sanjawining pasewakan kinarepeng sagunging para inya biyada bedhaya srimpi manggung ketanggung Joko kaloro-loro kang samya ngambil pancaring keprabon banyak dalang hartawalika sawenggaling mas kacu Dwi Panggo kang sarwa retna ginebutan laring menyura kantan kiring sumerbak gandaning Sang Nata dumugi panguraan sirna kamanungsan niyaya Sang Hyang Prabancana ngijawantah harap tidem permanem datanana bane walang miyang alisik muhung sinten ingkang kepareng caket dene mangarsa nenggih warangkana tapi dalemping plasa jenar nenggih Sang Rekyana Patih Arya Sangkurya Sang Nindya Mandri Rekyana Patih Harya Suman ya kekasih Raden Trigantalpati datana kantun pilenggahipun pujangganing negaring Astina muhung pandhita ing Sukalima peparap Sang Tapa Begawan Durna ya Dayawang Druna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra wong pamungkasing pasiban lenggah siniwaka nenggih saturing toya tinalang Sang Raden Harya Kartamarma tegambar mlebar ya samudra tatan tepi piswanira sang para kawula tasih ingkang samya gandeng pasisiran jejel riyel arep-arep bibit prasasata pandenggul tatan Pasula labat kathah sakating marusi banjawi ambludak gendera ara rontek umbul-umbul keterangan danu yayang mondeng mangsa labu payung megar mandi jamur paring mangsa ndeng tumbang ngarep kowe jati ngarep mangsa katiga perandening mangki dintremat daning pasewakan datana gondongan ngobas sawra tatel pampah kabar sungling pradonga yang mangling waranggana kacarita langkung semanten arambi rawirana teng pandur Sang Prabu Baladewa
arsa tanggaping gatiri Sang Prabu Duryudana arsa wijiling sabda pangandika dadosaken kumanggi wijiling pandika Sang Prabu Jaka Pitana ingkang dereng kawedharing lisan mulat samyong para kala samyong ngangsep bisa wani Sarira sarata pamote sarano terus ingkar samira dening kanyut manis Renang ingsun Gusti Sring Astina Maha Prabu Duryudana dwarining sun Werkudara den kabareng alon ngandika
suritinan neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspitengu Dyono Nyang Mansra Sarwa Rukma rangking panek nara narawata Obro prabanya kangsu mirat kenyaring deca laliwaran lereki laci siring tadet wimbo kekondo ingin kadupema roto ondo saparan mangambar kongas pamun sira anggaku
kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarta kawruh mring hukum kang ngibadah lan ngirangi syukur oleh wong tapa engkang was mongkol tan mikir pawehing liyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana Liwangsuk mono mangadili ruwi ana sasmentaning sujagat wasane kubur loro durmangke paman Pati Haryo Sengguni Paman Pati Ploso Jenar ayo dadekaken pekenira si Paman Pati Haryo Sengguni wontene jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira Paman Pati Haryo Sengguni kawula nata ninggih kere keparang paduka angger anak Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang pamaning kepatihan ingkang paman nyadong dawuh timbalan paduka anggen kapiji ngajeng sowan kula wonten ngarsa paduka angger Prabu Jaka Pitana duh sewu kalepatan kula diageng pangaksami awit jibeg-bebeg rasing manahipun ingkang paman nalikanipun mapan wonten sakjawining pasewakan kagat sotaning manahipun ingkang maning kepatihan bebasan pindhara ning salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging mugi dados ning kawuning angger sareng kula majeng sowan wonten ngarsa paduka manahipun ingkang paman tebih saking raos kemarasan diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan kemareng kula nyadong dawuh timbalan maduka angger anak Prabu Jaka Pitana kawula nokno ninggih Paman Pati Haryo Sengguni ye katipalan jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira ingkang ingsun patah minangka dadi badal wakil ingsun para tadyagi paranata tata kita kaparajan aturna maring panjenengan ingsun samendang jana kanthi kengkarempin Paman Pati Haryo Sengguni kawula nokno ninggih kere menawi paduka andang bab tata rakiting kaparajan negari Ngastina kula kinten sadaya datan badhe anguji wani awit para kawula samya sayek-sayeka kapti manunggal tetunggalan dados tunggal sumuyut wonten ngarsa paduka angger Prabu Jaka Pitana mandhapipun dumateng para adik prajuritan miyah para kadang paduka para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggaya tansah gegladen olah kridaning aprang pramila sawanci-wanci praja paduka katempo ing parang moko tartentu boten badhe nggepok kunca Gusti kula Sang Nata ing Ngastina wekasan ingkang paman aremuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih kawula ana ninggih ya jagat Pangestungkara teka gawe bombong panahipun ingkang putra ing Ngastina teka jangkep kang dadata rira
Paman Pati Hari Senggeni ora liwat panganan kang utama tindakno selawase urip Paman Pati Hari Senggeni. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala. Jernyatanipun kula menika namung sumut wonten ngarsa paduka Angger Prabu. Namung dereng lan sasampunipun keparing ingkang bapa ing kematian ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu. Dosa menawa ingkang badhe kula sandhang wontene teka kula wantun nampi sepaipun tiyang sepuh. Nanging ewa semanten inggih dados nalindra wonten praja negari Ngastina mriku pun Duryudana. Lajeng sekanti Paman Hari Senggeni inggih dados Rangkanata dalem negari Ngastina. Pramila sembahipun Paman Pati Hari Senggeni kula tampi dawah sambi-sambi Paman Pati Hari Senggeni. Kawula ana ninggih mugi kasekicana lenggahipun Paman Hari Senggeni sampun boten kirang paraogi piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula non. Miwa bapa Pedemban Durna bapa Pedembaning Sukalima mugi anggen paduka rawuh wonten praja negari Ngastina kinandenan Karaharjan rawuh wonten karsanipun ingkang putra ya panjenengan ingsun pun Jaka Pitana bapa Pedemban. Astaka swala sila pritapa sumorante. Hawala kamanaka kula gopret kantil buntuting selikur. Nyuwun pangapunten nggih, nyuwun pangapunten. Kaget sowan kula kapiji. Nembe makler kula kadang sowan kula nggih Prabu. Mboten dados menapa. Inggih. Pambagya Raharja mugi kunjuk Pedemban. Kala non kula non. Wilujeng piswanipun ingkang bapa ing Sukali manggen kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka Angger Prabu Jaka Pitana. Kula non. Mboten langkung sowanipun ingkang bapa nganti salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Angger Prabu Duryudana. Angger Prabu Jaka Pitana. Dokter iki sampun sanget kula tampi damel bumbung manahipun ingkang putra ing Ngastina. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka Bapa Pedemban. Kula non. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Kula sowan saking rektorat pertapan ing Sukalima nggih. Anak Prabu Jaka Pitana kawula non. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Padha kanthi Raharja. Slamet sowanmu Dimas Kartomarma. Nun inggih dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting dalan sinuwun Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Paduka miji dhumateng piswanipun ingkang raying Tirta Tinalang pun Kartomarma kemarang wilujeng sowan kula. Tebih saking Rupita cinaket nuring Karaharjan tuwin kajewanan. Namung boten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Mbah nun iki. Tatampa ora liwat pangestuning ingsun bae tanpa nunut Dimas. Kawula nun sampun sanget anggen kawula pundi? Padha tatanan barisaning para wadyabala. Aja ingkang padha saura panduk jenenge Senedyana Brahma sartane bagake nglawan Arawi Koko Prabu ing Madura. Dimas Toya Tinalang. Menawa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula badhe pangestu padha dawuh paduka. Namung semanten mugi dados kasantosan dhateng gesangipun ingkang rayi sinuwun. Yo Dimas Kartomarma. Ai nun iki. Nun mangke Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Balarama ing Mandura. Sesembahanipun ingkang rayi pun Jaka Pitana inggih gurunipun ingkang rayi Ngastina. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Arawuh wonten praja negari Ngastina. Kathah sewu lepat aturipun kang putra Diageng Pangaksami. Mugi parenga nampi aseg-pasegan para krami. Saking ingkang rayi pun Jaka Pitana, Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Karwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Kawula nuwun inggih Yayi. Pareng paduka Yayi Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang
Raka ing Mandura. Arakanta ing Mandura sowan kanthi kawontenan ingkang banget damel bombong manahipun ingkang Raka ing Mandura. Aseng pasegan panakrami sampun katur wonten kersanipun ingkang Raka Yayi Prabu. Boten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa nipun ingkang Raka ing Mandura mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kawula nuwun damel bombong jasing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Samangke mugi kaskecan lenggahipun Koko Prabu Baladewa Mandura. Anggenipun rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Kawula nuwun inggih Yayi. Sampun boten ngerang pragipi swanipun ingkang Raka ing Mandura. Wontene samangke kula sowan wonten Praja Negari Ngastina. Beyuh. Undhing kawontenan wonten Praja Negari Ngastina. Tanganipun sampun wonten setunggal warsa kapengker. Ingkang Raka ing Mandura pungkasan sowan wonten Praja Negari Ngastina. Sareng samangke kula kapiji sowan kula ngadhem wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Lako teka elok kados mekaten kawontenan Praja Negari Ngastina. Ingkang samangke setunggal warsa kapengker. Para kawula mriku tasih kathah ingkang sami regejegan, tasih kathah ingkang sami congkrahan. Nanging sareng kula taliti wiwit saking Karang Pradisan minggahipun wonten Kutha Goro dumugi dhateng Negari Ngastina. Sedaya para kawula dasi minggahipun ayaka praja taminipun Nalindra Negari Ngastina. Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kula sawang katingal adem, katingal ayom, ugi katingal ayem. Yayi ingkang Raka ing Mandura wale-wale menapa kula nderek mangayu bagya sartanipun ingkang Raka ing Mandura bombong awit kawontenan paduka ingkang saestu kaduka saged damel bingah tuwin tentrem. Sanggya para kawula tasih wonten Praja Negari Ngastina. Yayi Prabu Jaka Pitana ngaturaken pandhuwun awit pangalembana paduka. Jenyatanipun sedaya mriku boten badhe kalampah menawi boten saking iku pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Yayi, ewa semanten Yayi. Ingkang Raka badhe kaanggep lancang inggih monggo, kula badhe kaanggep koma wantun inggih monggo. Awit nuwun sewu. Kula kinten sampun cekap arembake pasewakan ingkang sepisan krembak babakan tata rakita Kamarajan Negari Ngastina. Sedaya kula kinten sampun cekap jenyatanipun sampun marem tuwin sampun tinarbuka penggalih paduka Yayi Prabu Jaka Pitana awit nampi aturipun nayaka lumantar Paman Padihari Sengguni. Koko Prabu Kadiparan. Wonten kepareng samangke ingkang Raka nyadong dawuh timbalanipun paduka Kanjeng Yayi Prabu Jaka Pitana. Wonten menapa punika dados wigatosipun teka kula katimbalan sowan kula wonten Praja Negari Ngastina. Yayi menawi saestu mbok bilih samangke paduka Yayi Prabu Jaka Pitana betaken dhumateng bot repotipun ingkang Raka ing Mandura. Samangke kula aturi bloko ingkang Raka nedya nungsuk pawarta kula badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu, ya jagat pangesunggara. Dur mangke Koko Prabu. Koko Prabu Jaka, Koko Prabu Baladewa. Salpatipun ingkang rayipun Jaka Pitana kula tadhah wadana. Wontene kula wantun ngrawuhaken tiyang sepuh kraya-raya saking Praja Negari Mandura rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Mboten dadosaken punapa Yayi. Jenyatanipun para kadang-kadang Kurawa menika sampun kula rengkuh kayata dene turas kula piyambak pramila kaicala jiga lan perkewuh durga musangga runggi kasa wangsulipun menawi paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nggadahi kalodhangan wekdal wonten longgaring wekdal datan wonten tata kewajibaning Kamarajan Negari Ngastina keparenga sakmangke Yayi Prabu Jaka Pitana tetinju dhumateng kawontenanipun ingkang Raka ing Mandura. Matur sembah nuwun. Inggih Yayi. Saestu bingung raos ing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Awit kula nampi penangisipun anak kula, inggih putra paduka Yan Maja paduka Kanjeng Koko Prabu ing Saraja Pinanggun. Inggih anak kula pun Lesmana Mandragumara, inggih anak kula pun Saraja Kusuma.
ingkang sampun tigang condro menika kaya-kaya dene wong kedanan, kaya-kaya dene wong kang kelangan linggo, kaya dene wong kang kelangan marang nalar akal tun pikiranipun. Kowe Prabu bingung raos sing manahipun ingkang rayi kados pundi anggen kula badhe mampengi dumateng menapa ingkang dados karentek tuwin adrengipun kegayahanipun ingkang putra inggih menika anak kula pun Lesmana Mandragumara. Awit pantara wekdal tigang candra punika anak kula pun Saraja Kusuma gandrung kapiranggu kepi-kepi kaliyan putring Sunggiwana. Lajeng samangke mutah kepengin tumut sayembara inggih mriku sinten to ingkang tugasaken junjung marang putring Sunggiwana. Pramila samangke kasembatan anggenipun boyong tun badhe kedah mengku garwa dumateng putring Sunggiwana mriku kula wau. Pramila ancasipun ingkang rayipun Jaka Pitana nyuwun nggih pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa anggen samangke kula rawuhaken wonten Paraja Negari Ngastina mriku Koko Prabu Balarama, Koko Prabu Baladewa. Lengloram nyandeng kang driya lir Yewang Candra katawangan sumuk ing jas katup redan lemot kapiarsaning rojet ramreming driya manawung kakawung Yewang Wisesa ya jagat pangestu Ngorwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Nuwun mangke Yayi. Sewu-sewu lepat aturipun ingkang raka ing Mandura kula tadhawadana. Kula sawegan anampi panyendhunipun Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Iya. Kaget manahipun ingkang raka. Sareng kula nampi pangandika Paduka. Nampi dawuh saking Yayi Prabu Jaka Pitana bila anakku ing Saraja binangun pun Lesmana Mandragumara gandrung kapirangu kelawan swijining putri inggih menika putri saking negaring Sunggiwana. Nuwun mangke anggenipun anak kula pun Lesmana nggadahi gegayuhan inggih menika adreng kepengin gayuh putring Sunggiwana. Nuwun mangke Yayi. Menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun pamrayoganipun ingkang raka ing Mandura. Sareng kula bidhang dawuh Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana bilih putring Sunggiwana nggadahi kekudangan utawi sayembara sinten to ingkang keduga saged njunjung dhumateng putring Sunggiwana keduga badhe kelampanggenipun badhe mboyong dhumateng putring Sunggiwana. Nuwun mangke Yayi. Menawi babagan sayembara menika ingkang sepisan nuwun sewu ingkang namipun sayembara menika tartentu kathah
penglamar tartentu ki kathah ingkang sakmangke uga badhe nderek mupu sayembara inggih menika kepengin junjung dhumateng pun putring Sungging Wana. Iki pramila nuwun sewu wonten tetembungan ujaring kaki-kaki inggih menika wonten tigang tembung ingkang tansah dipun gegem minangka sanguning gesang para titah gesang wonten ing Madyapada. Inggih menika siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu menika nuwun sewu. Tiga perkawis menika mboten saged dipun mereni. Amargi nuwun sewu menika sampun dados pesthing kodrat menika sampun dados pesthing Hyang Widi lan sampun dados kersaning Gusti Arya Luka. Pramila sakmangke lair lan batos ingkang raka ing Mandura mangayu bagya lan menawi saestu Yayi Prabu Jaka Pitana mbetahaken sak piyantunipun ingkang raka kapuri sakmangke gayuhaken putring Sungging Wana walih-walih menapa babar pisan sampun ngantos walang ati ingkang raka ing Mandura siaga menawi kula kadhawuhan supados boyong putring Sungging Wana ngaturaken panuwun. Nanging nuwun sewu ingkang raka ing Mandura gadhahi atur menawi sakmangke ingkang putring anak kula pun Lesmana Mandura kumala inggih pun Saroja Kusuma mboten kasil anggenipun gayuh putring Sungging Wana kula nyuwun kanthi sanget Yayi. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nggadahi raos kuciwa sampun ngantos nggadahi raos gelo senyatanipun sepisan pesthi ingkang angka kalih jodho ajeng angka 3 tibaning wahyu mriku mboten saged dipun mereni. Pramila sekintenipun cekap semanten kemawon aturipun ing Mandura. Dene bangsa mangke nuwun sewu wonten tetembungan mlebet talingan tengen medal talingan kiwa. Mboten badhe kata-kata anggen kula badhe matur Yayi. Katuraken panuwun Wawa Prabu. Toko damel jomoplong raos sing panahipun inggih arayi pun Jaka Pitana. Lajeng sampangke kula nyuwun Paman Patihari Senggundi. Jingandika gadhahi dawuh napa, gadhahi atur pangandikan punapa. Paman Hari Suman. Nuwun sewu. Nek cara kula sing disuwuni igeh niku kaya-kaya ora ndayani atur kula nggih. Sababipun napa? Nuwun sewu. Wonten mriki menika rawuh pujangganing negaring Astina. Wonten mriki menika rawuh gurunipun Marasata Kurawa. Sinten? Lah menika lho. Rektor Durna menika. Prayoganipun menawi paduka angger Prabu Jaka Pitana nyuwun dawuhipun ingkang pamaning kepatihan. Prayoganipun bab perkawis anggenipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Badhe nggayuh dumateng putring Sungging Wana, prayoganipun pun masrahaken dumateng Kakang Durna. Awit menapa? Ingkang pirsa dumateng lagak-lagianipun angger Lesmana Mandragumara. Cara dene ngingu ternak. Ingkang ngerti marang seratine menika namung Kakang Durna. Ingkang saged ngerteni dumateng menapa ingkang dipun pikajengaken ingkang putra menika namung Kakang Durna. Pramila sumangga sakmangke kapasrahaken dumateng pun Kakang Durna. Awit nuwun sewu nggih. Mesakaken kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Awit nuwun sewu. Lesmana menika sampun marambah makaping-kaping boten namung kaping setunggal. Anggenipun gadhe gegayuhan gandrung marang suwijining putri. Sampun wungsal wangsul para sata Kurawa pados pangrika daya sarana karti sambeka. Kinarya nggayuhaken menapa ingkang dados gegantilan atinipun putu kula pun Lesmana wandene ugi gagar wigar datanantuk karya. Contonipun nalikanipun Lesmana kepengin nggayuh atmajanipun Arjuna inggih menika pun Janakawati. Lesmana kawon kaliyan pun Antasena. Lajeng nalikanipun kedanan kaliyan Mergiwa Lesmana kawon kaliyan pun Gatotkaca. Langgeng-langgeng nalikanipun jaman kedanan kaliyan atmajanipun Nala Gareng. Inggih menika pun Nalawati.
Lesmana ugi kawan kaliyan atmajanipun mitra kantong bolong pun lengkung kusuma ingkang dipun sababaken pun kegulan dhisik nalika semanten. Nuwun sewu, lajeng ugi wonten panggayuh malih. Lesmana badhe nggayuh bakul legandha ugi mboten badhe kasembadan nalika semanten ugi gagar wigar. Pramila sumangga babakan mituwa menika kula aturi masrahaken dumateng Kakang Durna. Cekap semanten atur kula sumangga. Nur mangke bapa Dewan Durna. Bapa penemban ing Sukalima. Mitra taturipun Paman Padihari Sengguni. Kula kedra masrahaken perkawis anak kula pun Lesmana matur kumureng ing badhe kaya putri Sugeng Wana. Bapa Dewan Durna kados pundi? Bapa Dewan. Lah. Wong tuwa iki ya maklum gak ya. Jam semene wis ngantuk. Wonten dawuh. Mangga kula dherekaken. Neng ndi sampean ki kok. Ora ana wong ngejak apa-apa kok mangga kula dherekaken rumangsane. Didangu kalian anak Prabu. Wonten dawuh nggih, wonten dawuh. Aturipun Paman Hari Sengguni pamrayoganipun lan langkung merayogi babagan gayanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Kula aturi masrahaken dumateng Bapa Dewan Durna kados pundi pamrayoga paduka Bapa Dewan. Nuwun sewu. Pancen leres ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Baladewa nalika semanten siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu menika ingkang dados kodratipun Hyang Mahanasa. Iki. Ning nuwun sewu nggih rek. Kodrat menika dipun saged dipun wiradat menika gampil saestu. Contonipun umpama wonten sawijining titah ingkang lair kakung mijil lenang. Kamangka kakung menika pengin dados salah sawijining pawestri menika dipun operasi terus saged. Iki. Nanging nuwun sewu, pancen estu ingkang nami pesthi kaliyan tibaning wahyu menika mboten saged dipun mereni langkung-langkung babakan jodho. Iki. Pramila samangke kados pundi anggenipun badhe inggih menika pun putu kula Lesmana nggadahi gedreng, nggadahi niat kepengin gayuh, pengin boyong, mupu sayembara putring Sungging Wana. Lah mangke monggo. Monggo. Putu kula pun Lesmana Mandra Kumara kemawon ingkang dipun tanding. Menawi serananipun kados mekaten menika Lesmana gelem napa mboten, sagah menapa mboten. Langkung-langkung jagani kawontenan wonten tetembungan siyaga payung sakderengipun jawah. Menika menawi samangke Lesmana gagar wigar dhateng antuk kali anggenipun badhe mupu sayembara, anggenipun badhe mboyong dumateng putring Sungging Wana kados pundi menapa sawega nampi kawontenan menapa mboten. Iki. Lajeng keparengipun Pramila sumangga ingkang putra putu kula pun Lesmana Mandra Kumara dipun timbali, dipun piji sawanipun. Nuwun sewu. Paman Hari kados pundi? Kakang Durna menika ugi dados conto lho nggih. Marga nuwun sewu. Kakang Durna menika nggih mboten maido, nggih mboten mokal. Karang Kakang Durna menika pelaku spiritual. Ingkang mawi tembung jelah ngaten mriku. Pramila Kakang Durna menika ugi kathah sakathing pawestri ingkang kedua gandreng kalian pun Kakang Durna. Mereka dados contoh lho menika. Ayi. Kathah ingkang sami kepincut kalian pun Kakang Durna. Ning nuwun sewu. Gandeng sepisan pesthi jodho tibaning wahyu menika dados kodrating Gusti. Pramila pesthi ning jodhonipun Kakang Durna menika sanes kok pawestri mboten. Nanging pestinipun judul dawuhipun Kakang Durna menika sewujudipun jaran niku sampun dipun. Ingkang sampun sumandha wonten ing pertapan Sukalima. Dipate tak kepruk ndasmu lho kowe, aja ngawur lho kowe. Wah, kaya ngono kok babar wirang ning Pasewakan lho ora. Ora kok jeneng babar wirang. Witekno nek wis pines jodhone kaya mangkono sampean wis ora bisa selak. Merga niki wau, kodrat niku mboten iso dinapak-napake Kakang Durna. Leres. Nah, ngantos warung-warung sing dodol sate jaran niku kula demo.
Warung-warung sing dodol sate kuda niku kula tutup. Merga nyinggung dumateng penasanipun Pandhita ing Sukalima. Nah inggih, pramila mangga Kakang Durna anggenipun badhe nggayuhaken putring Sungging Wana. Jernyatanipun Kakang Durna mriku ingkang sampun dados conto supados samangke kasembaten ganyuwanipun Angger Lesmana. Hai, Paman Daryo. Wonten dawuh. Pramila Gandeng sampun cetha terwaca pangandikanipun Bapak Durna. Sedaya kawanten dipun pasrahaken dumateng anak kula Lesmana. Kula dawuh sartanipun kula tusan wonten kesanipun Paman Daryo Sengguni samangke kadangguwa katimbalana anak kula pun Saroja Kusuma supados minggah wonten ing pasewakan Paman Daryo. Ngajeng Siti Gong Siti Tanaya majeng datanpa susila Mijil tukanira Sang Narpati Ponanggarot kanan riwe umriwes pucak ing rawes yen sinabata marang sakedheng murup dadi dahana Prastawa dawuh paduka Angger Prabu Jaka Pitana kepareng kula nyuwun pamit nggih. Ngatos-atos sampun kados lare alit katimbalana sawanipun kang putra Paman. Kakak
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut amra kang awita dedenjeng-denjengan jagat pangestu Pamandarya wonten dawuh angin ngandika nimbali dumateng anak kula pun semana katimbalan saking pundi niki wau kula mider-mider kula padosi teng kesatian Saroja Binangun mboten wonten adat sabenipun lenggah wonten sak pinggiring sawah jebul kula padosi wonten kamar nggih. Enten kamar niku piyambake nembe dandan cara manten. Inggih. Dereng kadhawan supados dandan cara winanganten. Malah mriku sampun dandan cara winanganten. Ha inggih kados ngoten niku dandanane. Ngalah. Mangka nuwun sewu niku rantai sing diagem kalih Angger Lesmana niku rantai sing sok nggih ngrantai kirik teng negara Ngastina niku. Dinggo kalungan, dinggo sabukan wah jan. Napa ya memper nek kaya ngaten niku. Katimbalan nggih. Ya iya. Lesmana anakku. Saroja Kusuma padha kandhe raja sapratamu.
Kanjeng Rama kok peteng. Sinten sing mateni lampu niki Kanjeng Rama? Nuwun sewu nggih. Niku astane nutupi paningal. Wong nggih. Inggih Kanjeng Rama pun pajar. Pun padhang rasaning ati kula sareng kula badhe kadhaopaken dening putri ing Serpeng Sungging Wana Kanjeng Rama. Lesmana Mandragumara iki. Ya inggih. Wilujeng rawuhipun keng putra pun Lesmana Hayukumara. Sawan kula tebih saking Rubeda Kanjeng Rama. Lole mbak ya aja gawe stres wong tua ta ya nger Lesmana. Aja gawe munek-munek pun bapa. Rumangsane apa? Nuwun mangapunten Eyang. Gara-gara weruh kowe guyu karo ndudingi wong-wong kuwi. Pun bapa nganti bola-bali tindak ning pakiwan. Merga sangka ora kuat ngempet. Nuwun Kanjeng Eyang inggih. Kula nyuwun bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Lesmana Saroja Kusumaya tak tampa pangestune wong tuwa wae Tampanana. Ha inggih. Kula pundi wonten asta tetiga. Mugi ndadosna ing kawuningan dumateng gesangipun ing putra. Prayoga nanggon musawan. Sampun boten kirang prayogi. Ngelah. Dasare panuntun nirama kak ya. Bocah iki nek cekelane gender mung bengok wae nganggo laras. Ha inggih, kedah mekaten kula menika SSN lho Yang. Iya. Iya, Ger, iya. Ah ya. Ora mokal Kula nggih sekolah wonten ing kampung Inggris. Kula saged basa Inggris. Iya. Yes. Father. Nyadong dawuh Father. Ngaturna sungkem menengersaning wakmu ing Mandura. Wa Prabu Baladewa. Baladewa. Wa Prabu Baladewa, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wah edan. Wah. Lesmana wae anak ratu kok kaya ngono lah. Nganggo kalung rantai. Batobat. Sikile nganggo rantai, sabukmu nganggo rantai. Ya mengimane kok kowe nganggo sumping kembang kaya ngono kuwi karepmu kepiye? Bekti kula kunjuk Wa Prabu. Ya tak tampa ngger anakku Cah Bagus Saroja Binangun. Ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura wae Tampanana. Inggih kula pundi. Bocah pinter gendring. Terusno. Yes, thank you so much. Nyadong dawuh Kanjeng Rama. Lesmana anakku Cah Bagus. Kula wonten timbalan. Mesti wae wis dadi karentek sartane wis dadi tekadmu. Nggonmu kepengin boyong putri Sungging Wana. Para Tadyagi. Waktu dina iki jeneng para bakal tak dawuhi supayane lumaku budal ana ing para jenegara Sungging Wana. Sak mengko jeneng para bakal melu sayembara ora kejaba. Ya kuwi jeneng para kudu bisa boyong utawa kudu bisa junjung marang putri Sungging Wana.
yen to kelakon nggonmu junjung marang putring Sugriwana bakal kelakon panjang kambu. Ngono nggih. Kasinggihan Kanjeng Rama inggih. Lajeng samangke bidalipun ing putra ngantri dumateng sinten lan dipun dherekaken dening sinten Kanjeng Rama. Ora ana kejaba ingkang bakal ndereke kelawan laku jantramu. Nggonmu bakal budhal ning Prajanegara Sugriwana. Eyang Wing Sukalima. Waduh. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Lesmana piye? Nek upami lho niki upami. Yo. Sing nderekke kula senes Eyang Darna kados pundi? Sababe apa to njaluk nayaka saliyane Eyang Wing Sukalima? Merga nuwun sewu niku nek lunga kalih kula mesti rembukane saru-saru. Gandeng kula ngrumaosi kula menika tasih mapan wonten ing bangku pawiyatan Universitas Guru Durna. Pramila kula mboten sagah mboten wantun menawi kula sareng kaliyan Eyang Durna. Lah malah adan bocah iki. Mergo sing mangerteni satane sing bisa ngerteni kelan bukan dadi kekarepanmu ya mung Eyang Wing Sukalima. Nggih pun lah. Ya inggih lajeng benjang napa anggen kula bidal. Ora ketang sambung apa jala lintang tumuli bidal dina iki. Eyang Durna. Ana dawuhmu apa nggih putuku sawoja binangun. Nggo bidal. Ya. Bidal sareng-sareng para sata Kurawen sing bidal gumurung saking Astina Negri. Ora usah nembang. Oh, engko sing nembang ben pamanmu Satama wae. Inggih, ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Tumuli ingkang bapa nyuwun pamit madal pasilan gel badhe nderekaken dumateng putu kula Lesmana Mandrakumara. Prasta dawuh duka buwune bandurung atos-atos sampun kados lali-alit. Lesmana anakku cah bagus semulura sing dadi panjangkamu. Nyuwun pamit Kanjeng Rama, nyuwun tambahing pangestu. Mugi-mugi samangke anggen kula badhe kayuh putring Sugriwana saged kasembadan satemah samangke saged pindha mimilan mintuna bandel ngrempet tetunggalan kula saged gesang sareng kaliyan putring Sugriwana. Wis gamelane wis muni. Ha inggih. Nang dung dang dudang dung manu dumang tang bang klang anu dudang dang kleru dalane.
Paman dari sampun ngantos kendhat. Akhiripun ngawat-awati dumateng anak kula pun semana mandra kumara paman. Inggih nggih. Menapa ingkang sampun maduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala. Maneh mekaten keparenga sak manggi nyuwun ingkang bapa nyuwun nidi palilah. Akarya nganti dumateng sak cekapipun para Sata Kurawa kinarya ngombyongi dumateng tindakipun Angger Lesmana. Sumangga kersa angin sing kandika paman dari badhe ngapaken barisaning para Sata Kurawa bidhal tumuju tempura Janagaring Sungging Wana. Inggih nggih ngaturaken manuwun. Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Yayi. Sampun ngantos kendhat kula suwun tansah ngawat-awati dumateng laku jantranipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Ayi, nuwun sewu. Gandeng Lesmana Mandra Kumara menika putra paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Menika dados putranipun ingkang Raka ing Mandura. Pramila sakmangke bab perkawis sakmangke ngantos wonten lelampahan menapa wonten telenging Delanggung. Nalikanipun para Sata Kurawa miwah anak kula pun Lesmana Mandra Kumara tumuju wonten para Janagaring Sungging Wana. Dados tanggal jawabipun ingkang Raka. Hei, ngaturaken panuwun. Lan sampun ngantos kuwatir menawi mboten kasembadan gegayawanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara sakmangke kula ingkang badhe ngrebat dumateng putring Sungging Wana. Ngaturaken panuwun. Dimas Katomarmo, kula wonten timbalan sinuwun. Wali-wali apa marata Tyagi kaya wis purna gatining pananggilan bubarna kang pondhosi bojoning Senetya Kuntul Kendhaton. Nuk niki pareng dawuh paduka kula badhe ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan badhe mbibaraken pasewakan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Purna gatining pananggilan. Arsa sang rata kundrang kedaton seluk saking dampar jana kinapit gambaran gading. Kadharaken sangganing Puromban jadi manggung ketanggung. Joko paloro ingkang sami ngambil upacara ngrabut. Kawisa saking Mandura tindaknya sang Srinaranata lamun Cinandra Pindha dewa kairing Widatara Widadari. Langening ngalang jroning klaran danun cara